Kula namung sedremi nggiyaraken napa ingkang dados minat lan ajatipun Uli tansah anak putune Kandang awas makin senaken kala saperlu Nandang sengkalani ibu bumi koko kuasa katan ibu kawan saking kalani malih sabda kang dipelbatas bakalan ini nana saking kalani malih sing nurunaken dinten sesuri teng pawan dalu nganaan kudu kenan gangsal lutut ikan dosa sasirola kan wali di sawan ikan dinten selas kalih saperlu kangge ngatami anggenipun sami maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin kalir lan zikir manfaatipun dipun pitunaken luhuripun dekni sing sampun mantuk dhateng zaman kelanggengan awitipun nandang kalane panuwunipun sengkang ing mantuk dhateng zaman kelanggengan berjalan mariyana margi kang lajang kumbahan kesanjang sepanjang wasolehipun Satedak apa-apa tak disuruh Allah Ta'ala ing tenggosipun lebetaken suwarga Allah Ta'ala apa nono kata sumatera Muhammad sallallahu alaihi wasallam kosok langsipun Gusti Allah maringono berkah kawilujengan dhateng nisa rakyat kadhiye maringono kekuatan keselamatan kejenengan pengarumono berkatipun sektor ing pawon dalu satemung calon urip enggak kalane tutur sakit sing ngene kantuna ngate keperparatan wiwit kesuatu tinggi atas salajenge gandeng ngandangi sengkalane malih saperlu mapakaken medengan wiwit selasa legi wiye dumine tanggal kaping 11 bulan Pasa Yalan nandangi sengkalane malih perlunipun nyuwun rahayu wilujenge anggenipun badhe nglampahi siang dalem sak wulan sak kulawarganipun ini. Anggenipun nglampahi siang dalem sak wulan saged calon ing ndak sengkalane suker sakite resi menika tuna mangke seger kewaratan wiwit dinten Selasa legi ngantos sak tanggal 10 wulan Puasa lalu saged wilujeng sandak sak ninggile gampil anggenipun nyeta sandang kawan tegal dinten kelawan dalu sampun mangke. Ana tunggal punapa gampil anggenipun nyeta sandang lawan tejo rinten lawan dalu gandeng awontenaken malih. Mulai mutri golong gangsal golong 7 golong 9. Sekul rames. Sengkala ageng. Ingkang koso pindah kangge ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin lan zikir manfaatipun dipun pintunaken luhuripun ini sakala Luhure dekni sedaya ingkang dipun sebab kala wau. Gandeng ngawontenaken rakitan ambungan sampun jangkep malih dina kang ping kalih kangge ngamapakaken medenang dinten Selasa Legi ngantos tanggal 11 bulan Pasa. Lan ngawontenaken rakitan ambungan sampun jangkep malih saperlu anggenipun badhe nglampahi siang dalem sak wulan sak keluargane ini. Ngawontenaken rakitan ambungan sampun jangkep malih saperlu anggenipun ngatami maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin lan zikir pitunaken nuhuripun bakti ini sakeluar bantu kaya jemaah sedaya jemaah paringono kekuatan keselamatan kejenjeman kemarman apa ingkang dipun cipta rinten bawan dalu sami dinabudat sampun mangke halangan tunggal punapa gampil anggenipun nyipta sandang lawan tejo rinten lawan dalu gandeng ngawontenaken malih sekul suci ulang sari saperlu kangge ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin lan zikir manfaatipun pintunaken luhuripun teknisi sampun masuk zaman welantang ingkang dipun sampun wau ngawontenaken sekul suci ulang sari malih anggenipun mapakaken medengan dinten Selasa Legi ngantos tanggal bulan Pasa tanggal 1 ngawontenaken sekul suci ulang sari malih saperlu anggenipun badhe nglampahi siang dalem sak wulan sak kulawarganipun ini ngawontenaken sekul suci ulang sari kabar segarwa sak putra ngantos sak cangkepipun panuwun saged wilujeng dekni panuwunipun Gusti Allah maringono kekuatan keselamatan kejenengan kemarman apa ingkang dipun cipta rinten lawan dalu saketeng calon norwati ndak kalane syukur sakite ngertine kantuna mati keparatan wiwit dinten Selasa Legi ngantos salajenge sampun mangke halangan tunggal punapa gampil anggenipun nyipta sandang lawan tejo lan ngawilujengi malih
saperlu ngawilujengi anggenipun ngakami maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin salin lan pikir dipun kintunaken ibu dan sedek ini ingkang dipun waos kala wau lan ngawilujengi malih anggenipun mapakaken menan ngawilujengi malih anggenipun badhe nglampahi siam dalem sak wulan sak kulawargane ini lan ngawilujengi malih sing nurunaken dinten Judo rinten kelawan dalungan antu kula kena gangsal tetap dirolah kan wolu kawan ingkang barat dinten Selasa Legi gangsal dumudine tanggal bulan poso tanggal 3 lan ngawilujengi malih anggenipun datengaken tiyang sedherek lan sedereke tangga tepali saged wujud sak dhateng mriki ujung sak wasile saking mriki sak lampire saking mriki sami dipun ibuni kali Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang ngendak kalane super sakit pengene kang sono mangke seger patwarasan wiwitipun Selasa Legi ngantos sak lajenge sampun mangke ala tunggal menapa gampil anggenipun sami sing nyeta lawan seger rinten lawan dalu nyatipun sing sak kulawarga sampun jangkep kula aturi neseni kabul dumateng sederek kula sabané sedayanipun.